baris kulubis kutul baris kulubis kutul baris kulubis kutul baris Kobong gede jroning praja Ramayana ing lenggana kaleng Padiraja Ratu Buta Rahwana Raja gawe geger yolong resinha Anoman si ketek putih sowan taman sita dicak mulih konangan Indrajit lan Pati ing Anoman ora wedi gedhe ceritane wayang Ramayana ing lenggana kaleng Padiraja Ratu Buta Rahwana Raja gawe geger yolong Dewi Sinta Anoman si ketek putih sowan taman sita dicak mulih konangan Indrajit lan Pati ing Anoman ora wedi gedhe ceritane wayang Ramayana ing lenggana kaleng Padiraja Ratu Buta Rahwana Raja gawe geger yolong Dewi Sinta Anoman si ketek putih sowan taman sita dicak mulih konangan Indrajit lan Pati ing Anoman ora wedi gedhe ceritane wayang Ramayana ing lenggana kaleng Padiraja Ratu Buta Rahwana Raja gawe geger nyolong Dewi Sinta
เ
hey, hey.
Jaranan jaranan jarane jarane ji sing padha sing iring para mati cek no jarane jarane ji jaranan jaranan jarane jarane ji jaranan jaranan jarane jarane ji sing padha sing iring para mati cek no jarane jarane ji jaranan jaranan jarane jarane ji jaranan jaranan jarane ji sing padha sing iring para mati cek no jarane jarane ji jaranan jaranan jarane jarane ji jaranan jaranan jarane jarane ji sing padha sing iring para mati cek no jarane jarane ji jaranan jaranan jarane jarane ji jaranan jaranan jarane jarane ji padha sing iring para mati cek no jarane jarane ji jaranan jarane jarane ji jaranan jaranan jarane jarane ji sing padha sing iring para mati cek no jarane jarane ji jaranan jaranan jarane jarane ji jaranan jaranan jarane jarane ji sing padha sing iring para mati cek no jarane jarane ji jaranan jaranan jarane jarane ji jaranan jaranan jarane jarane ji sing padha sing iring para mati cek no jarane jarane ji weh wae salendra selompret belok jaran ke panyongklak werake diken macan mangan megang bocah kanon gawe ibrah wis nyoto kagungan reok rayo gawe bisa slompret kampung
Mekaten beksan saking Turangga Purbasari nggih Ida Keputri. Ananging nyun agunging pangapunten hamba bilih beksan saking Turangga Purbasari kathah kekiranganipun saking samudanipun kula tanipun atur saking Turangga Purbasari nyun agunging sih samudra pangasami awit Turangga Purbasari tasih wonten madyaning pasinaon nun. Ya, Mbak Van. Tes. Cek. Nah, kita turun, Mbak. Oke, siap. Aduh. Ya, kita sebelum kita panggil yang akan menghibur kita pada malam hari ini, yang nomor 2, mungkin ada iklan atau sesuatu yang mau sampaikan, silakan Mbak Son. Baik. Seperti biasa ya, kalau saya muncul ini berarti tandanya mau iklan dulu Oh, ya Mas. iklan, Sebentar. ya. Kita iklan sebentar dulu ya Bapak Ibu. Baik, acara pada malam hari ini tidak mungkin bisa berjalan dengan lancar tanpa adanya dukungan dari para donatur dan juga sponsorship. Iya. Sponsor mana aja? Baik, mungkin di sini Bapak Ibu barangkali pada malam hari ini merasa haus atau pengen minum atau mungkin pengen cemal-cemil sedikit Mas. Oh, ini butuh bisa segar-segar. beli di mana nih? Salah satunya bisa di mana ini? Oh iya. Nah, untuk Bapak Ibu mungkin apabila merasa haus atau mungkin pengen cemal-cemal sedikit, di sebelah kanan dari arah panggung ada Hello Meal yang merupakan salah satu solusi dari Bapak Ibu apabila untuk menemani Bapak Ibu dalam menonton pertunjukan pada malam hari ini. Ya. Tepuk tangan sekali lagi untuk sponsor kita pada malam hari ini, ada Hello Meal. Tepuk tangan yang sangat meriah untuk Hello Meal. Banyak-banyak terima kasih. Baik, kemudian di sini dalam dari tadi mungkin sudah didengar ya kualitas suara dan juga audionya juga sangat Pastinya, jernih tentunya. dan juga berkualitas ya Iya. Mas. Nah, untuk sound system ini kita